Oke guys, lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya channel Dian 412 official. Oke lor, kita akan membuat konten lor. Golek degan lor. Ki hawane pasti panas-panas sih. Mestine engko seger lor, sejuk ngono ya. Oke lor, sebelum lanjut video jangan lupa like, comment, subscribe dan di-share, share, share, share. Oke lor. Intro dulu mantap. Oke guys lor. Jangan lupa subscribe, pokoknya subscribe itu gratis, pokoknya rasa subscribe. Tonton. Masih setengah perjalanan. Ndek menggeh lur jan. Hawane iki lho. Ndang ngene. Ngene guys. Pokoknya cak nggur sih. Cak sardek. Tak dek. Membawa the genter. The sogro, the gantol. Aduh. Oke lor, kita sudah sampai di lor. Lor degane. Kuwi lor. Loro lor. Wite sitok dhuwur sitok anu ndek redaan. Gek, kene lor icu lek mrusil lor. Beh. Mrusil. Wah iki koyo. Pecah. Ger tenan iki. Apa golok. Lor, sip iki. Pecah kok gedhe omelan. Lor. Nek otok lu. Ah, piye. Jan mengkis-mengkis kowe. Yo. Lor. Se alat penggejrukan kita mulai. Wis. Tutorial menggejrukan iki, Lur. Wis kenceng sih. Supaya kenceng tidak lecek. Kita buat sigaran ya, Lur. Tutorial cara menyigar genter untuk tataan atau adaan arit. Pertama-tama tokno arite, Lur. Rodok dicepkan ditutuk dengan aduh dengan watu, Lur. Dan aduh dan sendak pakar ini. Ayo, Lur. Tutukan. Aduh, piye, Lur? Tutuk. Yang Lur. Tutorialnya, Lur. Terus. Mancep lumrah kan dudut. Oke, Lur. Sudah siap, arit sudah siap, Lur. Piye, Lur, kita lihat pengerannya. 1 kom. Yo, didelok, Lur. Kocak ora? Pengger. Kocak. Ora. Didel blaton sik. Delok sik, Lur. Didelok, Lur. Pas ora? Pas. Jan cocok, pas. Cocok organ itu kurang. Tuwek lur. Tuwek. Oke lur. Ran lur keloro lur gitu. Wah. Piye iki? Kita coba lagi. Lulu. Ya Allah. Sing ngetan gonku kono. Yo mong. Yo, delokan. Kok sik blule lho kok kene ra anu iki. Cek delokan sik, cak. Urung digelok muni blule. Ate imut. Sing lor olehnya. Piye. Kondisinya. Kita cek cengkir. Tak apan lek mo. Ate pas-pasan ya. Dijel tak nambah imun. Ora sik to. Pas kata. Pas banget. Tapi mbuh kono. Ndase biasane koyo lek ngeras arte kan ndase urung enak apa-apa ne. Heeh. Pas cah kowe jane. Cek cengkir. Terus endi? Wes, singulan iki. Tuwek. Sekeran iki. Cari bagi mau ngerah. Wah, alah, cek cengkir. Ngomong yo. Ketok. Berarti yo iki lho. Nganu. Sing klimat ning kene iki yo, Kak. Cek iki. Jelek iki sing kok anu. Sik nganu ya. Sandure neh, Jis. Ireng lho. Ayo telur. Uhuy. Sing ketiga. Kita lihat yang ketiga, Lur. Pas apa pas? Pas. Insyaallah pas.
Lah kan dulu kendel lah. Lah rulem. Duanmu iki tekan kan dukun kru iki. Pas. Cocok. Sip, sip. Berjuang terus. Ngubang ngombe. Bersih. Cecel dipik to. Cecet orang. Berat iki. Masih berjuang. Berat. Ngene iki lho pengen gayane. Ngene lho, ngono lho. Koncone ngerah mungan mangan ngombang ngombe ngene iki. Klolor bocah. Ngene iki lho, bocah ngene iki lho. Jadi pe to pas ora iki. Yang anu. Gimana rasanya, Lur? Kira-kira, Lur, he? Eh? Coba. Kita pi, Lur, rasane? Lemah tok. Wah, rasane lemah tok. Wah, tek ngono ki piye? Papat. Oke, guys, Lur, kita akan makan, Lur. Degan iki, Lur. Seger iki, kok. Tenang. Iki semangan akeh, mangklek ngene kok. Kanca ngopo-opo iki? Oke, guys, Lur. Ini dia. Aku arep ngombe. Gawe konten kaosmu kan. Kata-katane jos. Luar biasa. Gula kurang udah itu. Buka anu dulu. Malik kan. Nah, apa iki? Malik kan. Balik engko. Malik. Balik adek. Balik anu. Piye bocah iki? Gua tak atak plok iki, Dok. Oke, nek karo ku dhewe. Rusak wong gak anu iki. Kok tinggal mangan jungkel kok kamet. Jika tenan yo. Ora aman. Lur. Wah, seger. Lur. Lur. Wah, lek kok ngene iki lek mrusul. Lah kok bagian cilik sing ngerah. Trai kok yo sing tak tau iki. Kering lur. Tau gede. Mrusul wong gak konten. Ya, iya lho. Lan nemu. Seger lur. Wong pira to iki? Itu. Mantap iki. Aduh. Tik lu wedok. Jangan lupa di like, komen, subscribe-nya, Lur. Pencet abang-abangnya. Oke, Lur. Lanjut. Oh.
iki ngentek-ngentek iki. Iki koyo nganu lho, sing dibandolane montor ki ngene koyo. Keri ta we? Ya angkrek. Kurang. Karena halah guys. 5 lho kae utahe mengganteh. Berat. Koyo ngene. Serah terima ki ngerana iki. Oke lanjut. Oke lor. Ya ada saja yang muncul ini. Kalau ikan ini raum, karena saya mentah nih. Raum pun loh, udah tua. Ayo saya ngerah nih. Is lo nolor ya, semua nois. Kita masalah ya, anu lor. Sore yo, is ngerah kalau mangan gedang marak rasa anu lor. Oke, sekian terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Full top.